upama ana sing bisa ngusiri kreta kencana kae tak kira pun Kakang bisa lan wani madeg dadi senopati ngadepi musuh. Lah ning nyatane ora ana sing iso dadi kusir kreta kae. Kepareng matur duh Raden. Menawi betahaken kusir kepareng dawuh kemawon dhateng ngabdi juru beksa pun kedi Wrihatnala supados ngusiri kreta titian paduka menika lho Raden. Wrihatnala guriku iki. Inggih. Salindri. Kowe ngomong aja ngawur-ngawur gambar. Iki mono bocah kedi bocah bencong banci. Ngomong yang ditimbali Wrihatnala dalem wong ngomong lambene mencap-mencep kok dadi kusir. Sida jarane ora gelem mlayu. Monggo dipun aturi nyobi langkung rumiyin. Wrihatnala wonten dawuh kowe iso dadi kusir. Inggih menawi dipun betahaken kula nggih saged dados kusir. Ngomong karo lambene ditekak-tekuk ngono. Iki rembukan tenanan iki ora gojek. Kula menika nggih saestu Raden. Idi menawi kula kapatah dados kusir bingah marem raos sing manah. Oh iya. Reh ning kepepet iki sing ana ya mung kowe, ha? Sing ana ya mung kowe, ha? Kowe tak dadekke kusir, ngusire aku nggonku maju dadi senopati ngadepi musuh, ya. Inggih, kula nderek wonten pundi lho kretanipun? Tutke laku jantran, tak dudungi kretane. Kang Mas. Yo.